Ageng. Nggih. Dados Kabupaten Klaten menika salah satu mungkin ranking tertinggi jumlah dalangipun di seluruh Indonesia. Nggih. Ini bersaing ketat kalian Sragen. Oh. Nggih, namung ketinggalipun tasih kathah Klaten. Kalian Wonogiri iki. Terus endi? Wonogiri terus endi? Oh, kathah mriki. Oh, kathah mriki. Lah kula menika rak wonten Pepadi rak dados koordinator. Oh, koordinator. Koordinator dalang seluruh wilayah Subo Sukawono Sraten. Dados kula ngertos jumlahipun menawi Klaten mboten kirang saking 300 dalang. Menika dereng ingkang nem-neman ingkang nembe saweg jedul saking pendadaran menika. Terus sae nggih. Terus daya sae. Nggih. Nggih. Sapa meneh sing diaturi, Nduk? Tasih wonten Genduk Utsa kalian Ibu Sinta. Aliran klasik Genduk Utsa. Nggih, monggo sing klasik rumiyin. Ngersakaken. Ora ya sing rada sigrak sithik. Napa yo? Mau klasik kan. Apa sing lagu sing jaman sani napa Pak Dayaka sing ngerti ta? Wah, kula mantri polisi, Mas. Terus gending terus terang mawon buta kula. Niki pelawak saking Klaten nggih, sebagian enten sing sowan yo. Oh nggih, sinten Mas? Mbak Mimin nika nggih. Lah pundi? Nek kersa mbok ditimbali mawon ti monggo ti. Monggo Mbak Mimin menika pareng minggah panggung menika ngrencangi ibu-ibu Waranggana. Dicaosi Mataram. Ben kersane minggah. Monggo Mbak Mimin minggah sekedap. Mriki. Tuk tuk. Tuk tuk. Dek maju kene, maaf lho aku ora iso tilik lho. Pangestunipun sampun sehat Pak Di, sampun. Bar miskram Dik. Pangestunipun pun sehat sakniki. Syukur. Piye? Eneng dasip ora? Kudune ruah-ruah Klaten iku rak panen to Pak D. Arepa dibunderono nek Gusti dereng ngeparengke rak nggih dereng saged ngkuyu. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Nggih wilujeng dalu Mbak. Kula janipun lingsem menawi minggah panggung menika lingsem banget. Nek bayaran nika malah mboten isin nggih. Sampeyan ki aset Klaten lho Mbak Mimin. Leres nggih. Disehat-sehatke. Nggih matur sembah nuwun. Sejatosipun kula menika nyun sewu. Kula menika nek diarani dagelan ya ora lucu. Bintang tamu ya mung waton usruk. Ning nggih matur sembah nuwun sampun disuwi kanca-kanca dalang Klaten anggenipun ngemong kula kalian rayi kula Dik Apri sembah nuwun Gusti Penowo ugi matur nuwun Gusti. Ora nangis. Mbah Yoko lek ngomong kula lek ngempet-ngempet kula Mbah matur nuwun Mbah saestu. Oh, ora dipun kempet kali Gusti Penowo. Kowe tak kempet berot ngono kok. Ora, ndek wingi Miskram ki putrane Pak Dayaka apa putrane sapa Mbak Mimin? Nek sing sok klisak kricik nggih Mbah Yoko ning lha wong tuwa kula nek ra tak caosi ya piye nek tak caosi kok ya nungkak krama lah pripun to Pak D kok dadak Miskram barang iki pripun apa ora dikawekani sih wong kula pengin menek kambil wong meteng menek kambil lah Miskram kene Bu maju kene Bu niki biasanipun tak nyandang putri Mas Anom nggih bareng nyandang lanang malah aku pangling aku ganteng boten Pak gagah nggih ketok kaya Satpol PP nggih Mbak Mimin nggih menika malah kleresan ya lak matur sih ya Mbak Mimin ingkang rawuh dalu menika luar biasa sak perangan kepala dinas ingkang sampun rawuh wonten Mas Purwanto kepala rawuh Pak Dokter Anggit kalau wau Pak Pur nggih wah tepuk tangan untuk jajaran kepala dinas. Alhamdulillah. Niki jan kompak selalu untuk jajaran kepala dinas Kabupaten Klaten. Wungon menika alhamdulillah. Matur nuwun sampun diberkahi yo. Nggih. Ayo Mbak Mimin monggo iki. Oke anu Dek Mimin, bawa Dek.
Sri Huning apa piye ngono-ngono. Monggo sak keparengipun menapa iki. Ning menawi sampeyan nyuwara kakung wae. Menawi kirang jumbuh, kirang trep jarakan mboten mangan sekolahan nyuwun duka, Mbak Limbuk. Nyuwun sinau kalih Gusti Benawa. Nandalem niku nek nyinau bangsa ngoten niku mesti ndang dadi. Aman-aman wis aja samar ngoplos bensin ora dipenjara kok. Mong kleru bawa dihukum. Ha iya. Kene-kene. Triliunan kaya sih. Dados ngaten Ki Ageng. Nggih. Pemerintahan kok serba ewet. Badhe menegakkan keadilan sing arep diadili sing endi? Contonipun kasus oplos pertama kalian Pertalite. Nggih. Nggih. Yang kelihatan hanya beberapa orang. Yen urusan duit ngantek 193 triliun mungkin apa ora nek mung wong 5? Ya ora mungkin nggih. Mboten mungkin. Berarti harus diruntut ke atas. Itulah sebabnya pemerintah angel menerapkan hukuman yang keras. Ngampun seru-seru wong 6 jeng setunggal kula. Ya mung karewani napa mboten kok Gusti? Nggih, kudu diruntut tekan dhuwur, amarga nek diruntut tekan dhuwur kena kabeh. Nggih, nggih. Nggih, mila nek wis tekan tengah mandeg sing dikorbanke sing niku mawon. Saking nggih mboten mungkin korupsi kok dicemonten. Niku diadai sealaman iki duwite niku mboten sedeng lho Mas Anom. Nggih. 193 triliun niku mboten. Wah, niku mboten. Lah nggih rumangsa sing jenenge napa korupsi kaya jamur mangsa rendeng. Nggih. Dados gumun kula. Tunggalanipun kathah nggih. Amargi dereng terungkap tasih saling menutupi iki nutupi iki. Lah iya niku tutup-tutupan. Nek carane ya bubrah nek negarane iki. Mau saestu, nggih. Nggih ketoke nggih ajeng bubrah saestu. Nggih. Wis saiki bawa Dik Mimin. Oke, Dik. Sinebut pahlawan putri. Wah, nek nyewanten kakung gebat Mas Anom. Bergas. Sri Huning Mustika Tuban. Dadak tekan Tuban pedan ngene keneng kok. Lagune ngono. Anu apa nalureke anggenipun ngripta kok nggih jam niku. Apa anu Tuban Mancung. Kula ngaturi pemut saking anu ing anggit Pak Sukron. Nggih. Janipun mboten sinebut pahlawan putri. Nanging ngapuring gantos. Oh nggih. Posipun mboten sanes menika ngoten nggih. Napa putri kang Sulistiawarni? Nah, itu. Nggih. Putri kang Sulistiawarni. Niku kula diweling kalih Pak Sukron ngaten niku. Kula mau menyampaikan nggih. Oh nggih. Yo, baleni. Putri kang Sulistiawarni. Nggih, leres. Sri Huning Mustika Tuban. Labuh tresna prapteng layon. Duk prangkung brajana Bojo negara. Duk prangkung bojona Goro. Mak Cici sore wis gawe story kene. Aduh, ndrodok iki nggo ndrodok apa meneh kula Mak jenengan sing mudeng larasane. Iki gur wong okol. Tapi niki masyarakat mengapresiasi menghargai panjenengan. Ing atase panjenengan ora ditekake, mung sekedar dolan amargi panjenengan rumangsa. Ora dolan niku nek dalu tetek teng alun-alun niku kok. Sia-sia. Kosek nek Pak Mbah Pak D pirsa berarti Pak D nggih teng mriku. Nggih teng mriku, cah loro. Nggih ta. Pak D kula mboten selak upama ana celane anake mbok ya ditutupi. Nah. Upama panjenengan kula babar wirangipun rak nggih jan pasti mboten reneng penggalih to. Wong aku dhewe mbediding kok kon nutupi kowe iki piye. Monggo lanjut.
bebela Wiratmaya yen ajeng buka wadine Mas Yoko nggih mang tenggen kula niki ngeten di sesama garangan tidak boleh catek-catekan sesama garangan tidak boleh catek-catekan malah wedi dhewe nane rangira Sri Huning gugul dadi mustikaning tuban tepuk tangan untuk Mbak Mimin matur nuwun nyuwun duka saestu oh saestu gagah sak menika gentos ing Mbak April Genduk Utsa oh napa Bu Sinta monggo yung Mbak Utsa kalau wau Mbak anu sampun nggih monggo Mbak Utsa saking Sukoharjo makmur ngagemi Rama seger napa mboten yung monggo Marangipun. Soale niki sing Jaipong niku mantri puskesmas yo. Oh, nggih niki dalang nyambi mantri puskesmas niki nek mboten kan Jaipong mengke. Oh, anu mantri suntik, Mas. Layane ro bokong kok ngencih ae. Kula setuju ngangge lagu anu niku. Ayo Dik Wawan siap. Iya, Mbak. Monggo. Monggo Pak Deyaka katuran pinarak monggo Mbak Apri pinarak mriki mentaraman para kancayu. Niki Mbak Apri ayo Rene. Yo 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 yo. Deyaka Wilujeng Enjang.
Wilujeng Mas. Penonton tasih kathah. Wah, luar biasa. Tandha yekti nek Klaten ki ya seneng sing klasik-klasik ngene iki ya. Kejawi menika ya pengin menyaksikan Kian Nom Suro. Pun kangen kali Mas Petro. Nggih, pun kangen kali Pak. Matur nuwun, alhamdulillah sing ngangeni Petro ya, Gong. Nggih, wis Mas Petro sehat, bakoh, wis tetep berkarya untuk masyarakat, nglibur masyarakat. Ngoten nggih Pak Dayaka nggih. Nggih, Gusti Benapa pun kondur. Oh nggih. Nggih, wong beto parkan niku. Oh, nggih. Nggih. Segenah mampir ning Oyo. Mila niku niki malah demenan kula ya nusa. Sinten? Niki Mas, mburi kula niki Mas. Mbak Apri ta? Nggih. Jadi kesimpulannya ngeten Mas. Pripun? Pejabat mbiyen kali sakniki benten. Bentene? Zaman Bung Karno niku dipenjara sik agek dadi pejabat. Terus Sakniki pejabat sik lagi dipenjara. Bentene niku. Lah iya ta. Sake, ane wong tumindake kaya ngono iki. Ha nggih pripun kek. Timah ya korupsi. Ora ana sing ora dikorupsi, kabeh dikorupsi. Niku sing salah niku simbah-simbah mbiyen, Mas. Piye ta? Lah jaman dik cilik niku mboten enten kok cah cilik bar didusi sore didongengke cerita kepahlawanan mboten enten. Dongenge Mudarmati mung kancil nyolong timun. Nah, bareng gede nyolongan. Niku salah simbah-simbah biyen. Iya. Salah sing didongengi mau. Nek Klaten niku sing ampuh kulinere, Mas. Kuliner. Nggih, pun. Antara lain. Nah, nggih tembang enten Mas dandang kula. Japi pripun? Nyoto kondang jenang ayung wedi. Jenang Ayodi. Kebon arum bakmine Pak Kromo. Waduh, Pak wajib diluru kuwi. Nggih. Se Mas. Niki dadak kok. Nggih, niki eloke Pak Dayaka ten mriki niki. Bar OI. Heeh. Sanding palang tongseng sate. Aku wis tau iki. Nggih to Mas? Nggih. Masakan warung kidul ese buah nggone Pak Siling. Soto neng Masjid Raya, nggih to? Seger rujak sungkur. Karang duwet suweke enak. Wah, tenan. Nyoto nyamleng mangan bakmi mbok demit. Terakhir Mbak Ben. Nah, sampun bibaran. Niki nggih kuliner kok Mas. Kuliner. Bar di kuwi termasuk kuliner ya. nggih. Bar sate palang niku setengah mateng go ngamuk teng Baben nggih jaman dereng bubar. Wong pembersihan dijaga polisi kok. Mah polisine tekoni, "Pak, nek Royal wis. Aku polisi kok tekoni kono lunga. Golek ngono wis itu aku diceluk." Di malah ya melu gabung. nggih. Ternyata ini Mas Bagong. Nggih, Arti dari sebuah nama. arti sebuah nama Pak D. Nggih, Mas Anom niku karena nama besar beliau. Nggih. Ternyata saya ketemu Praden penonton. Nggih. Jut kula gagas lelakon kula sok Juni iki piye. Wah, anu Pak D tenang mawon niki pun kompak kok. Pak D menawi ngasta mengke didolopi piyai kathah. Lan kula ya ndek cara kok Mas. Weh. Ngangge undian. Undian. Hadiahe HP sementara brosur sik. Nggih, dadi mboten nganggo HP neneng mung brosur tok. Klaten panjen luar biasa, Mas. Iya. Dados Mas Anem kala wau nyaruwe perkara tabuhane warga dalang Klaten kali pada suka. Nek Klaten niku tabuhane dalang-dalang nganggo rasa, Mas. Nggih, leres. Nggih. Nek kanca-kanca pada suka rak seru-serunan. Nggih. Lah niku bentene, Mas. Unju-unjunan. Nggih, dadi saya nek tengkleng, wah ampun. Wah, nek nyaron jan. Nyaron pun ngantek tabuhe sigar kok, Mas. Nggih, terus mesti ngesul. Niki anu Mas, mboten jeneng umuk, mboten jeneng pamer, Mas. Demenan kula kajenge bawa, Mas. Mbak anu, Mbak Apri. Mbak Apri. Nggih.
Monggo Mbak Yun Brayun Mbak Apri. Iki anu Dek Sukimen mau ndi mau? Selamat pagi Mbak Apri. Sugeng injih. Kok baru dateng? Dari mana? Injih. Anu toh? Nggih, biasane nek medal ya ket. Oh. Alah Mas Bagong kok senengan ngewer-ewer padi. Nek sore tetek teng alun-alun. Saliki pun dibangun, pun sepen, Mbah. Demben di Blandar Satpol PP uyak-uyakan. Neng anu lho, ampun ngias Mbak Apri, Mbak Mimin lho. Semenjak Mimin Apri itu gendera dadi bintang tamu. Nggih. Gitu? Nggih. Hampir semua orang yang setipe beliau itu sekarang masuk ke dunia seni semuanya. Nggih, do tiru-tiru. Iki wajib diwenehi penghargaan. Nggih, leres. Apresiasi. Nggih, diapresiasi. Betul lho kuwi. Kula nyuwun tulung kalian Mbah Yoko, minjing rencang-rencang kula klempake panjenengan dados mbok-mbokane ngoten nggih, Mbah. Dadi aku tok kon mandigani para. Lho sampean ora ngerti to, jaman aku karo Mas Petruk dolan ning Thailand. Ana ki didandani, diragati, digeke titer, Malah niku ragate dipentaske. Wah, tenan. Larang karsise. Ge ayu-ayu nika, dhuwur-dhuwur. Nggih. Wong apa kuwi anu fotoe ditarik ning kabeh seneng. Nggih, nggih. Maulan. Nek Indonesia gelem ngono ora kalah karo Thailand. Dados anu to Mas. Pokoke begengek-begengek niku di. Gak begengek iki. Lah napa? Iki to Mas. Ampun begengke Om. Waria. Nah, kaum minoritas. Oh, minoritas. Dah aku nek ngarani kowe iki aku toklo. Lah jenengan iku saploke nganggur dangu kok apal ngen ngoten to, Mbah. Aku sok goleki kowe ra temu kok. Sirku nek karo kowe ra njara doringan. Kok ringan pripun, Pak De? Lah karo tangga dhewe Arep golek potongan. nggih karo tangga dhewe. Persahabatan apa piye? Kula niku. Monggo arep anu maringi bawa menapa, Mbak? Niki Mbak Mimin teng wingking kelir. Oh. Ya diaturi rene karo pasangane kok kaya karo banyu iki. Ayo, Lek. Iki mumpung poso dilengkas bakdo lho. Janjine Mbak Mimin Apri iki sesuk arep ujung lho. Apri arep ujung karo Mimin lho. Oh, pun mundur. Oh, alah. Kaiki kandhanono, sok nek makani wedhus kon lek metu kok kandhang. Lah pripun? Aku ndek men marorono lho wedhuse iki ngertiku 4 kok dadi 5. Blane sing siji Mimin. Malah Mimin karo wedhuse malah bagus wedhuse. Ayo. Iya, mangga. Bawa nyuara wedok, Nduk. Nggih, Asmarandana mawon. Asmarandana. Sinamang datan beseni nyamang meneh ya leman Nek ngarepe bagus ki ya bagus. oh nggih Niki Mas Anom nek teng griya kula mboten entuk sayaan kok Mas. lah pripun Nggih men diperkosa pakne kok. Nika kula pas dasteran pake kecilik. Iya. Tiwas dirangkul tak kira mbokmu. Ah yes. Iya. Pakmu ya wong gampang kok ya saenenge kok. Iya, Nduk. Reka sata lakonane Kowe iki bawa apa curhat? Lah pripun to, Mbah? Lah kok ngresulamu kok tok pamerke ning kene. Ya terus. Bawa. Terusno. Hanggaraku etuk nyawang wong bagus lambene Mboten kesepen kula aturaken dhateng Kamas Nugroho. Wilujeng malam Jumat pon nggih.
Benjang malam Jumat pun mboten dangu malih niki janji adalah hutang lho Mas Anom. Nggih. Yen ngendikono wis bentuknya janji lho rawuh ten Pandanan. Insyaallah. Nggih Mas. Mangke kula papakaken wonten niku Mas. Kula ngertos karman panjenengan. Kula sediani. Napa to, Mbah? Apa Pak De? Napa to? Bakmi. Oh. Nah wikremenane jenengan napa to, Mbah ya kok? Aku kuwi apa-apa doyan yo. Soto Kartongali, mengke tempene 3, ngakune kalih ngaten ta, Mbah? Wah, nyetel tip kebanteran aku muring-muring kok. Lah pripun ta? Wah, tip kok dibanter-banterke mongko suarane ketar-ketar ya, bareng ngitung sing cilaka aku. Mangan tahu telu kono krungune 8. Jadi malah aku kemanikan. Yo bacana, Dek. Yen mati aku wis kurup angger tresnaku mbak jaga Bacet ki apa? Monggo menapa lajengipun? kadung tresna. Oh, kadung tresna. Menika penyuwunan saking Dr. Suratin Eko Supono SHSS IPMH Padepokan Tirta Kencana Mbugel Kerakitan Mbayat. Oh nggih. Warga Klaten, dalang Klaten semangat selalu. Amin. Nika nggih wonten atensi nderek ndedonga mugi Bapak Anom tansah sehat. Amin. Saking Mas Balowo bojone Dik Ari niki Ki Suyadi Salatiga. Amin sembah nuwun danipun. Saking Pati nggih nderek ndedonga Pak Anom saking Juwana sehat Pak Anom saking Mas Ayong Juwana. Matur sembah nuwun amin saking Juwana. Nyuwun ingkang nyekar lelagon menika penyuwun saking Damar Sasongko nggih. Menika giminangkani pamundhut Mas. Nggih. Saking Perbawa. Kok Perbawa? Katur Pragota. Padha mandura kabeh. Ugi saking Mas Tarno Tania Jaya. Tania Jaya nggih. Mas Parwanto menika bapakipun Genduk Utsa. Oh nggih menika nggih dalang. Nggih Pak Anom sehat. Amin. Amin. Mas Joko ing Papua nderek ndonga Pak Anom sehat. Matur sembah nuwun. Sing dongake akeh Mas Petur alhamdulillah. Amin. Pak Warsito nggih nderek ndonga Pak Anom sehat. Gusti Allah ngijabahi amin. Saking Mas Bayu, Mas Bagong. Mas Bayu rawuh ta iki? Nggih, katur Pak Anom Surata. Nggih. Wong edan mawon. Nuwun Mas Bayu. Orane gak karo wong tuane Atawati. Nggih. Lah enten Mas Bayu niku nggih king jenengan kok Mas. Nggih. Dados niku ya mesti ya dipundi-pundi. Jange wong tuane apa ora dipundi-pundi. Nggih, Mas aja anu gulane batu aja lali. Oh, saiki malah aku wis arang-arang. Pun mboten anu. Pun mboten ngersaki gula. Nggih, mboten. Serba pawit. Lah nggih, nek suwargi Pak Desenden nak ngangger jagongan. Jagongan mesti gulane batu dicolok Mas Gunggung. Ngadeg ki mlaku medong-medong no Mas. Dadi bundelane sarung dadi gedhe mergo nyolong gula. Pak Desenden gedhe-gedhe gunggung meso nyolong gula. Ya, Pak. Monggo. Lamat was katon tejani yen gak berangkat kanan jarang Bayu ya diaturi disuwuni berkah Mas Petruk. Oh nggih. Ora ketang ngundang apa bawa ngono. Mboten bawa berkahi Pak Anom Surata. Bawa. Kok berkahi Pak Anom Surata iki bol meeting. Ade mayang ya aku ya mesti menek ning omah nonton Nggih. streaming.
Eneng Rembang dene jan kaya kesetanan mayang saka legan atine. Nggih. Nggih ngoten niku. Pangriwak anu pesindene 13. Niku ngoten niku anu lawuhe cocok Mas Petruk. Nggih nyak dong lagi dele bolong iku. Nyeneng ki aku nganti. Ya sip. Lah Mas Bayu ra sembrono, manggul panji-panji nama besar Ki Anom Surata kok mayang ora apik bangeten ngono. Lah nggih, kula sampun ate matur to. Nggih. Metu keri kudu luwih apik tinimbang sing wis ana. Oh. Niku jenenge ada peningkatan. Oh, Mas Bayu aku rasa kandhani pae. Lah jenenge sebagai Lah nggih nek nganti metu keri kok elek ae modar ae. Wis lah. Pak Diyaka mula ya lebih bagus. Mula Pak Diyaka ya kados ngono metune isih. Mula nek metu keri Pak Dik. Mboten kula metu mesti bareng Mas. Wis rebukan. Lah tekane kok arep betul aku. Lah pertanyaan ini Saya ora melu rembukan. Ayo dibacutke lah. Apa ya ta Pri? Metune bareng ta Pri? Lah kirangan lah medal Sing tak aturke mau untuk semua para kadang-kadang dalang. Nggih. Ora mung anak. Ora mung Mas Bayu nggih Mas. Terus sebagai pemecut para anak-anakku dalang, termasuk ya anakku Amar Pradopo. Nggih, niki wae nggih mriki ketingale. Lah iya, alhamdulillah. Nggih. Iki basic wis ana mung kari dandani mboko sithik. Ora lali nyuwun dongane muga-muga Kang Mas Insinyur Haji Warsena Sleng lepas parane jebara kuburi ya Mas. Amin. Swarga langgeng. Swarga langgeng. Monggo, Mbak. yen besangut mimba patut nyata Gek suara kaya ngono sapa sing ngarani nek kuwi ra putri. Leres Mas. Manglingi ya Mas. Ah saestu. Ane anakku sing kecilik. Sapa ora tak kandhake ning ndak. Sapa? Kocape kon terkenyang kula arep pipis adeke ngeturpe. Sapa ta Mas Bodi? Ra engko ndak anu. Walah. Ngelar diperkosake tibae lanang. Wah, dhek kirap-kirap terus. Ya arep diperkosake bol kono sing uyuh ngadeg.
Aku ngerti yang demang sing cetha. Yo. Jis sembah nuwun. Nah, saiki nyuwun gungan Mas Bayu ya Mas Petruk. Nggih. Muga-muga kersa. Mas Bayu putrane Pak Anom. Lho. Ayo kudu no. Ora gelem bawa pecat dina iki. Kajake kaya ketuane dipecat. Ya, mriki Mas Bayu. Mriki mawon Pak De, mriki mawon Pak De. Bawa no Mas. Nggih Pak De. Nggih. Oh sowan mriki niku jane kula nemu ngajeng gugah sing bonang barung niku. Ayo. Anu to, Mbak Kayat to. Mbak Kayat. Pemimpin kok ngono ki piye terusan? Nek mboten sing gugah kula ora melek niku. Oh. Pak Rinto to. Nggih. Niku Mas Anom. Nggih. Sing asta bonang penerus niku Mas Raka. Niku kang ramane Brimob, Mas. Oh nggih. Nggih, piyambake bisa gendalang, Mas. Wah, ampun. Bagus. Wayangane hebat. Nggih. Waduh, disurat. Wah, dolope terus do bengok iki. Niku tasih wonten Pak De Krisna ugi, kanca dalang tasih jangkep. Nah, anakku lanang Krisna kuwi wah. Niku agak seneng-senenge bawa, Mas. Nggih. Nggih, Pak Krisna niku. Ngene, guru kula pamer ora jeneng umuk ning kasnyatan aku iso nyemuru gede. Nggih. Sing jenenge gendiran cakil karo Bambangan kuwi wah seprene durung ana sing iso madha karo Pak anu anak lanang Krisna. Saestu. Dhisik jane iso bayungi nene ora ditoki terus dhewe po lali. Apa jane tenan. Dalang-dalang dong ngakoni wah cocok kaya ngono ora iso kuwi saka Mas Krisna kuwi sing anu. Nggih. Pencetus pertama muga-muga jek ning rekamane. Aku yo sing dalang tuwa yo anu kok wah elok tenan iki anakku lanang. Si Krisna kuwi. Ah Bayu kuwi yo depen yo abane wis iso. Jadi iso. Mintre kogangan deh ratu tok. Bawa napa Mas Bayu? Ngimpi men Pak De, ngimpi. Nggih. Nggih. Oh, dadi rinto mau wis ngimpi. Nggih. Empun niku. Nggih. Di karep palaran Mas Anggit nggih kersane. Nah, yo. Apike ra ketok nu nek diwalarke. Mboten ana wae. Ora sale. Ora sah. Anu lirih no arang ngrangin ngene. Nggih. Ngambara ing awang-awang hanglangut bebasan tanpa tepi narabasing meka mendung miberengi dari jagat ngulandara nglembara ngunggahi katunggul ngumbar gagasan satemah ginawa ngimpi matur nuwun. Terima kasih datang Mas Bayu.
Wis ngaturke bawa ngimpi. Ah, besok Mas Anom carane ya iso kados jenengan. Insyaallah. Iki jane sing arep-arep siji. Ning ora usul Jatmiko. Lho, wau ten mriki wis bali sajake. Enten kok. Ana to? Pun mantu. Pun parkir. Oh, dadi anu tunggang parkir to. Ya syukur wae iso duwe sampean. Oh, dadi patunggal sing di mobil, Mas. Terus tuk op ngoten ngate. Mak brusne lagi hop nandok. Yo, langgame sapa iki sing Mak Cici. Mbak Cici, Mbak Sri. Oh, Mbak Sri monggo. Ayo, Mak kene, Mak. Ayo, diaturke. Mantep kaya mlebu mantep. Matur nuwun. Lah kepenak tenan yang ngrasani iso dirasake rasane gitu. Iya, betul. Dadi le nyambut gawe ora keringetan. Malah nek irama rangkep nganti keseseken malah mateni sing gampang iki. Sing gampang nika ta. Nggih. Oh, nika pun anti mati nek cah siji niku. Niku putra saking Pak Kasino le gampang. Nggih, alhamdulillah. Anu Mas Petruk, ben ana rekamane kula tak nyuwun kanca-kanca dalang diaturi nglumpuk mriki nggih. Nggih. Setuju. Heeh, para panitia niki. Monggo mriki gampang mriki. Nggih, monggo. Dari kita untuk kita. Enggak, ayo. Monggo ayo. Ayo. Tarame. Dadi rekamane men genep tadi. Dondong apa salah
ngopo becak aku timi-timi ajen pipit ora Sluku bathok bathok galang-galang ora Pak oh alah nggih sik anu diundur sithik Pak Petro nggih napa nembe rapat nembe jagongan jos iku ngersake serampat ngono Pak iki nembe rapat anu Pak Dekisna riyen mawon disuwuni berkah ya oh iya iki anak lanang ki semua iki bar niki rak pun wangsul melih yo nggih Mas Kisno Pak Dr. Sukisno mriki Pak Dekisna iki ya calon profesor lho iki ora suwe nggih kemarin tahun 2024 telah berhasil mengadakan konser gamelan Klaten keren. Hebat. Dan beliau sudah mendapat apa itu? Saka Mas Jaya Suprana. Muri. Rekor muri. Elah. Jas niku. Monggo ora ana yen saiki mbakoni ana UNY. Nggih, lah niki pun enten Dik Suluh, terima kasih. Kusni barang iki panjang kuyungmu karo Pak Anom ki apa? Ayo, pinarak mriki. Wis entuk keringanan 150 juta barang. Dik Joko, ayo Dik Joko. Nanggap 150 iki tanpa apa-apa kepareng rawuh kok. Pak Deyoko. Nggih. Jaman saiki sing gelem bayar larang ki sapa? Oh dipangane iso delap-delap pedap kok arep anu wayangan nganti iso ngono. Mboten Mas, jaman teng Kutai Kertanegara niku Mas. Oh, beda ning kono iki. Apa ning wong mayang kok 450 juta ini ra Pak Anom apa neng. Monggo nggih mau sore tak aturke. Kondang kok 37 tahun. Nggih to Mas. Biyen niku mbak mayang nek ping 12 pun enten lho Mas. malah mong ping 12. Yo, Pak anu Mas Kisno di Pak Kisno iki. Nah, iki Pak Kisno Dik Suluh, Dik Dirembuk. Oh nggih, anu Dik Mas Suluh. Wah, pidatone jan nyeneng nggih. Urut runtut apa anu ukarane. Nggih, menawi Dik Suluh niku ibuke Kapolsek Mas. Mantan pensiunan. Oh nggih. Nggih. Baru bapake ne PU. Anake dalang. Elok tenan. Spesialise bedah wayang Mas Petro. Nggih. Berwayang ki cakrik ngendi model piye tahun pira niku? Wah, ampun bedah wayang le bedah bumi Mas. Ojo to. Terus bedah bumi. Yo, dirembuk sik. Apa? Lah, disikane piye? Ngambara ing mau wis ya liyane apa ngono nggih ayo Pak wah lah niki apalane pun entek wonten lho Pak entek piye lah dingge Mas Bayu dingge Apri terus dingge ya sing kira-kira iso apa ngono kok Pak Dekisna nggo biasane nek dalang niku apale mung yen tawang niku. Ya ra mboten napa-napa. Pelok le. Ira anu larase gamelan nyenengke tenan. Aku entuk tombo saka anak kula nang almarhum. Gamelane runtut Nabi runtut bareng aku nyekel Petro aku kok terus kelingan aku wis tau iki Petro kaya Petro sing tau kulino karo aku Petro pundi Mas sajae Mas miturut panjenengan Haka iki nek kuwi Hadi Karsono Haka saka Pencil Pedan Masa nemu ya titen men ya. Padahal titen. Kok beda le kula Mas. Kula anggere cahe wis adus si pangling kok Mas. Saya ini metroku ya ngene iki. Nggih, wondo anu Mas, bujang bagus Mas. Nggih ini pulau babon pertama terus dadi
ngombro-ombro. Wah, iki anu bejane si Tantut iso boyong putruk. Tantut. Monggo diaturke bawani napa? Nggih, kepareng badhe ngaturaken bawa yen tawang ana linteng. Reptanipun Pak Anjarani saking Surakarta. Leres. Nggih. Menika reptan menika ngajeng-ajeng supados dipun paringi putra-putri. Saking Pak Anjarani. Mula nek diganti wong bagus kaya ora cocok. Wong Cahayu pengen anak wedok. Yen ning tawang ana lintang Cahayu aku ngenteni monggo Dik Kusni urut Mas Uluh marang mega hingga koso niki asline mbiyen rencanane akabri Mas Pantokir nggih Suluh niki Pantokir wis karek mlebune mah kecelakaan teng Solo kecelakaan kendaraan motor masa niki dadi dalang sun takon war tani reki iki Sula wis nek golek cendak tangi sing diaku karek ngono janji kueling swantene dereng pule Mas wah ruwah niki mboten umum kok oh ramaido saestu ruwah kali sura iki pancen wah Klaten wis mbon to swarga donya tenang tampa 18 napa 19 nggih Sumedhot rasing tias ingsun niki nggih dalang Mas niki kelangenane Suwargi Dik Bagyo kuwasa sinten niki Dik Joko Waloya anu protokol sinten mau lho Mas wah nek protokol niki ora jeneng alam boning kalmatan saya nang nggen kepaten mesah agek sekarat men mriku pun mara kok mengke sing pidato kula Pakde ajenge pidato ndasmu kuwi ngoten agek sentik-sentik wis ditembung ya le pamerno le Limas ingsun prasapa sineksenan bulan bintang sineksenan bumi langit bali kok ngarep Pak Krisnana boem indi boem anu mengke bar niki Pakde bar niki mengke boem didapuk joget pengapa setuju dawuh lho iki boem dawuh lho nek pengen tirapmu laris kowe kudu mesti dawuhe Pak Anom lho yuk monggo
tangi sing tias ngenteni padang rembulan jenggot datar nggih ning anu mantep nggih entes sinten sing lajengke Mbak Warmase nah aku Sinta karo Nduk Ucang Gugong iya Nduk Warma Gus. Kowe iki aja gegu. Pak Anom kuwi saiki kerep ngendangi campur sari. Padake. Mesa kena awake. Lah nggih. Ya campur sari ya campur baur. Ning ora kok jeneng Ngalembono nggih, Pak Deyara. Nggih. Nyenengke penabuhan anu tabuhan bengi iki. Sing nabuh ora tangane ngrasane. Malah kula tepuk tangan untuk kanca-kanca. Wah, kula gadah pemangke Mas nek biyen cocok. Nggih. Abdi nu bubarke mana. Enggak terus. Ngene pomo Gusti ngijabahi. Nggih. Abdi rak anu ngiringi Mas Bayu. Nggih. Nek pas barengan karo Petro ya Petro tak nyuwun ngampil karo. Mboten napa-napa. Nah, pun siap. Rasane sing ora mung godhog-godhogan. Iki tenan-tenan lho. Sing Wiraswara adik kula nang gombloh wah. Bapak Paman. Anggere wis saano apa kuwi kalung slayer tanpa dian. Wah, wis pun. Karo ngrep
anu ngerep apa kerep ngemut kencur sak parute wah wis. Wah niku bakule pendimut tok Mas. Ora kong nek nggone Wirasara ning nggon sarean bareng wah wis nyenengke tenan. Mbakoni kok ndek iki ae. Jas. Nggih. Saiki aku nyuwun anu lanang Goim. Boim. Dwi Boim anak bangsa. Nah, ayo Boim ayo anu serapat. Ayo Mas Boim, mau piye anu kene rada anakku Bayu wis wanti-wanti anu lho, Pak mengke anu Mas Boim diaturi nyekar iki. Nggih, ayo Boim. Iya. Ini iki ya sing srika kendangane, ayo. Anu le, apa nggone rupakmu jogetmu ning alun-alun kono. Mriki sik. Endi Mas Boim? Panggilan saudara Boim. Oh kae. Oh wis anu, wis salin busana. Oh pun dandan. Nggih, pun dandan cara anu cak. Dadi terusane Jawa Timur cak, dadi cak. Heeh. Cak Boim apa cak telek? Ya kene serampat Mas Anggit. Ya. Kene ayo joget. Ayo. Waduh. Awas. Tak lawar wisan. Ayo. Mas Boim, Mas Petro, selama RSPD Wayangan, dari pertama merintis untuk bangkit lagi Wayangan sampai sekarang ini, Mas Boim memang pahlawan. Alhamdulillah. Betul. Tepuk tangan untuk Mas Boim. Diakui dan tidak diakui. Jadi dana berapapun jalan untuk panggung ini. Nggih. Iki nganti konangan Kodim. Pripun? Konangan Kodim undang rono nggo titis-titisan. Kok nggo titis-titisan? Niku saestu mula matur nuwun ya Mas Boim. Kanca dalang matur nuwun, sampean ngrengga kaya ngene gawe panggung wah dhewe. Dasare ora hitungan wah. Lah nggih niku pancen jenengan ampun ngalembono kula dhuwur-dhuwur, Pak. Dialemo Jalu mboten percaya. Sapa Jalu? Nggih, beteng niku anu kok Pak Anom. Pak Anom. Iki ngimpi apa, Run? Mboten beteng menika kados anu soran. Nggih. Heeh. Almarhum rumiyin Pak Kesdik kali Pak Jali menika mboten tau akur. Lah sakniki ten beteng niku kula kalih Jalu. Oh, ora tau akur. Nggih, maning ninggali ora apik. Sing ngakur iki Togok. Nggih yen lemu niku yen lemu soran niku Pak Denjali. Sing kur niku Pak Kesdik. Bener. Nggih sami beteng, sing lemu niku Pak Denjali niku Jalu, Pak Kesdik niku kula. Iya. Halo. Kowe ngaku Mas Kesdik anake ora etuk. Adik bapakne kaya dapurmu ngono. Wis di. Ning di luar itu pancen aku acung jempol bab kerukunan, kekompakan dalang-dalang Klaten wajib dicontoh oleh daerah liya. Terus hebate malih sinden-sinden sing mriki niki itu bukan kolektif lho bayarane Pak Petro. Amplopane iki malah kanca dalang ana sing nggo sinden siji. Kanca dalang. Lho tenan niku. Elok. Oh, ora elok. Wis dadi berkah ruwan ndek ngene iku ana sing aku nyumbang sinden siji. Aku nyumbang sinden siji lho. Elok ta? Nyenengke. Mas Anom. Nggih. Klaten niku eneng dalang sing ora iso ditiru. Oh. Pak Manjung kali Pak Manjungan
Pak Puspa Pandoyo kali Pak Gondo Tukasno niku ora rukun. Ning Pak Gondo Tukas niku senengane joget klono. Oh, klono. Nggih, anggere muni Pak Gondo niku joget klono pun metu. Ding ding. Niku Pak Puspa Pandoyo pun melangkah tenggen kendang ngendangi. Oh. Gandeng ora akur nggih ora nyawang. Niku neng-nengan kok ning kendangane templek kalih jogete. Lho niku ora mirsani. Nggih ora iso ditiru dening dalang sakniki niku. Amin. Wek bawa le. Ayo. Milih bawa apa lara awakmu? Sapa? Mas Boim. Boim ngoten Mas. Oh, mau bajuke terus saiki bawa. Wis, wantene pripun to? Nggih. Mbon rekaman teng apotek-apotek nemen kaki. Tak kira bengkel. Ale, bawa apa le? Apal kula ngimpi mpun. Ya nglindur genti ora ngimpi. Ya nek ora bawa duet nembang. Bawa mawon Pak, pocong Pak. Pocong. Nggih. Apa pocong kecendakno? Duet. Anu kanca-kanca Mas Baim duet setuju nggih? Setuju. Ayo duet, ayo. Karo Unsa ya kena, karo Bu Sinta ya kena, ayo. Nggih, sing enom mawon Pak. Waduh. Oh, drontos ini. Ya. Dapure kaya ragat-ragato. Apa karo Apri ku ya nom. Kali Apri. Oh, kanca-kanca setuju kali Apri nggih? Setuju. Ayo Pri. Ora iki didaulat kok, awake dhewe iki suara terbanyak kok. Ayo. Bu Sinta karo Unsang kok gampang. Ayo kene. Iya Mbak Apri. Iki sing terakhir. Ayo, munggang. Oleh. Ayo ngadeg lho. Ayo ngadeg. Iki terakhir nggih. Terakhir, ayo. Munggang terus nggawa kendul sindok. Ba Lintang Asmara? Nggih, Lintang Asmara. Ah, ngono iki produk Klaten enggak? Lintang Asmara ya produk Klaten iki ya kudu di nanjake murid kula ning kendang nika, Pak. Sapa? Tolewawan. Weh, lah dalah mantri kok tok sepelekke iki. Yo. Mas Bayu. Pipo. Sing hati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasmi. Yo, arep terus. Mungkin naryo tombo susah jroning batinku wong bang. Oke.
Sirna yo salahnya terus siang pantoro ratri mung eling manis sing ati apa menjauh sangatku bisa anduweni iya marang sang ya sulas people Sirna yen wis tresna ora bisa dipisahno matur nuwun Sun Pak sing nyuara ora mung tutuk ning ngrasane Walah Mas salah ora ndek rasa ora ndek perasaan kok. Pak Anom niku anu kok piye? Tiang sepuh kula kok. Alah. Nggih putra ragile Pak Anom niku kula. Waduh. Nggih. Kembarane Bayu to iki. Alah. Nek ngono timasan arep tok dol. Yo ngalah. Ngono kok senggakane pipa. Suarane kira gendal kok pita. Mas PG niki karyane lagune sinten sing putrane Mas Tantut. Wah, Mas Anom putrane Tantut niki Mas. Gawe langgam niki Mas. Sing beduk niku lho sing beduk. Langgam apa Nduk sini? Lintang Asmara. Wah, ini sudah royaltinya sudah luar biasa. Nggih. Tole druwi saiki wah iso dhewe wis duwe kaya dhewe. Wis ora ngarep karo sing tuwa. Saestu Mas Petruk tenan. Semandiri pribadi. Nyenengke. Nggih anu